Probamareso deringkata ingkang mangertosi bilih kanyoto sekar widuri, tanaman gulma ingkang kathah tubuh ing pinggir seganten lan keporo nanti, dados irah-irahan lagu ingkang kaloka ing wolong 180 menika gadah mupangat ingkang kathah sangat. Nami widuri pancen sampun asring kapireng. Saya menika dados asmanipun kenyah Menapa dening irah-irahan lagu ingkang kaloko nalika jaman semanten. Nanging sinten ingkang nyono pilih nami widuri piyambak. Saestunipun dipun pundhut saking nami sekar werni ungu ingkang kathah tuwo ing leratan pesisir. Sakdanguning menika sekar widuri ugi namung dipun anggep minangka tanaman gulma ingkang tanpa guna. Mila gi sekedhik kemawon ingkang mupangataken. nanging menggaing poro kadang tani ternak jangkrik. Tanaman widuri menika mucetaken tanaman ingkang migunani sangat. Jalaran ron widuri mucetaken pakan utami jangkrik. Jangkrik ternakan ingkang dipun sukani ron widuri saged tuwuh langkung cepet lan sutangipun ugi mboten gampil prodol. Jangkrik ugi langkung awet bobotipun kanthi kandhutan protein ingkang langkung inggil. Ing negari Manca kadhastha hawae sampun limrah mupangataken sekar widuri menika minangka ronje kalung sekar menapa dene sekar potong kandadan saat ingkang wonten ing, ing salebeting oyot widuri menika jangkep sanget ing antawisipun sapogenin kalutropin, uskarin kalodroksin gigantik kalaktin sarto, harsa Engkang migunani kanggi ngusadani encok sarto lempo, sakit kusta, obat ceko, sarto gatel-gatel. Tanaman widuri, prasasat, boten petahkan, corong rimat, engkang mirungan. Sinaw sokal resan, tuwa engk papan, ingkang jengkar. Tanaman menika kisaget mekar ngerboko, jalaran, ronipun ingkang engkang lan lankiat kenging bentering suryo.